Ya, sesudah undian door prize ini ada sumbangsih lagu dari putra panjenengan yang ada di Semarang. Nggih menika wayahipun Bapak cucu cicitipun Bapak Siswa Suprapto. Satu, dua, tiga, empat, Mbak. Satu, dua, tiga. Ada 5, 6, 1 kambing. Monggo Mbak Titi enggal diwaos ya. Buduko monggo ingkang mundhut lagi dicepetaken ana wekdal sampun sore Mbak Titi. Ampun lari-lari lho Mbak, nanti didukani kang rokok lho ya. Ini Mbak dibacakan. Nggih, pokokipun ingkang dipun panggil enggal kemawon sowan pinarang ajeng nggih, yang dipanggil segera saja ya. Jangan loyo-loyo. Untuk yang di depan nggak boleh ngambil yang kotak, ambil yang di depan dulu ya. Untuk yang di depan silahkan ambil. Gak aku. Untuk yang di depan silahkan ambil. Ibu Sutiem Karangmojo. Karangpo. Aje. Oh rasido tandem iki wis ben rasido tandem. Bu Sutiem Karangpo monggo. Nderek langkung nggih kula lungguh. Bu Sutiem Karangpo. Monggo Bu engkang ngajeng nggih Bu. Wah menika door prize-ipun saking Jakarta. Dinggo anget. Engkang kaping kalih Thomas Ariwibowo Jakarta. Thomas Ariwibowo Jakarta. Mas Thomas Ariwibowo. Ya, lari cepetan. Mas Thomas Ariwibowo silakan ambil yang di depan. Yang selanjutnya Rio Parananto. Jose kuwi, sik kae wae. Rio Parananto monggo. Waduh. Lah, kok Rio? Oh, Mas Rio ya? Iya. Istrinya ya. Ini putrinya Mbok Tum. Mas Sutresno. RT 04 Perbutan. Yeay. Mas Sutresno RT 04 Perbutan. Mas Tres ngelepir. Ini kayaknya ya. RT 04. Mas Dower. Ayo Mas Dower. Mbak Yu ya, monggo Mbak Yu. Semangat Yu. Masya Allah Mbak Yu ora semangat ki. Woi, matur nuwun sih Mbak Yu. Salam go Mas Tres. Selanjutnya Mas Sunarjo. RT 05 Karangpoh. Hah? Ya Mbah Sunarjo wes lah. Sunarjo doang. Sunarjo, ayo Bude monggo sing nika. Nah, saniki sing mburi, sing kotak-kotak. Ora iso maca iki tulisane cilik. AB Sutarno, Jakarta. Pakde, monggo Pakde. Gugur. Alon-alon nek kesandung barang. Monggo Pakde Sutarno. Hah? AB Sutarno. Hah? Enggak ada. Oh, enggak bisa. Enggak bisa, tetot. Ambil satu lagi. Mas, dereng.
Pripun? Oh nggih, nembe pipis dipun tenggo nggih Mas, ampun dipun suwek ruin. Ingkang salajengipun Wahyu T RT 02 Perbutan. Mas Wahyu T. Ayo Mas Wahyu, monggo saking Sinoman. Monggo. Pit alai, pit wis cepetan. Merasa milih-milih. Abe Sutarno monggo, Pak De, Abe Sutarno. Monggo. Salajengipun Mas Andi Marwanto. Ora sida entuk wedhus, silakan. Oh. Mas Andi Marwanto enggak dapat kambing. Selanjutnya. Ora kena diwaca iki, swear. Coba sini. Mas Sarno apa Mas Saryo ya? Privikitiu. Iyalah. Sabto Priyo. Sabto Priyo. Ada? Pak Sabto Priyo ada. Yang terakhir undian kali ini adalah Sutaryono. Komandan ya? Bukan. Sutaryono Jakarta ya? Sutaryono bukan Sutaryana kan jumbleng. Oh, iki sapa iki? Pak Sabto Priyo. Nggih. Oh nggih, Pak, matur sendanun. Sutaryono jumbleng. Udu iki, Pak. Iki lho, iki malah kertasnya dijaluk. Mana yang dari Jumbleng? Sutaryono putrane Pak Pujo kalau nggak salah ya. Ya. Oh nggih. Oh niki sintene? Istrinya. Bener. Surat nikahnya mana? Lah iya no. Tenane lho. Istrinya. Oh nggih, monggo dipun pendet nggih. Matur nuwun saestu. Nggih dhumateng para rawuh kakung Poso Putri menika wonten sumbangsih lagu anak-anak dari wayahipun Bapak Siswo Suprapto saking Semarang. Monggo Mas. Sudah siap? Piyambake kecil Pak, tapi wonten Semarang sampun ngawu-awu. Pentas di mana-mana. Nyuwun, monggo. Namanya siapa, Dek? Areta. Selamat siang semuanya. Perkenalkan, nama saya Areta. Areta akan menyanyikan lagu Tunjuk Satu Bintang. Silakan musik. Jalan bila kau terus berdoa.
sangat menjiwai sekali sehingga menangis di panggung nggih. Sangat menjiwai sekali. Matur nuwun Pak Tarno. Matur suwun sangat menjiwai sekali. Nih Mbak Titi dari nggih salajengipun monggo campur sari Mbak. Tadi adiknya menangis menjiwai, monggo panjenengan sing gentosi. Nderek nangis nggih Mbak. Aduh, ampun ternyuh lho Mbak. Ikut menangis. Semoga apa yang menjadi cita-cita adik tadi kabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Monggo Mbak campur sarinya. Kita nyanyi goyang tadi menangis sekarang ketawa-ketawa. Monggo. Nggih. Pun lajengaken bali lagi dipun kepareng sedaya panglipur kanca-kanca Andes campur sari. Nggih, menika tasih wonten Widyawati ugi vokal kakung ingin dereng kepareng marak sowan. Monggo Mbak iki katuran penerang ngajeng. Katurke lagu nggih. Nyingkat medal iki sekalian maju. Nggih. Kok aku melu nangis ya. Malah nangis. Melu nangis. Kudune awake dhewe isen iki cah cilik Bisa nyanyi. Nek iki kelingan anake wedok. Aku kelingan anak lanang. Nek wau gumyak-gumyak saiki paring sing kasepuhan. Nggih, kasepuhane diparingi. Aja terus nom-nom bae Gur. Iya, Mas. Gegandingan Nggih sadere kita. ngaturaken Nggih. minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin buat warga perbutannya dan IKG, ya Mas. Ya, Ya nih. minta lagu Lungitang Asmoro dan Setyo Tuhu dari Mas Ares Mbak Rini Jakarta. Ya. Dipengin angkani wau Lungitang Asmoro sampun. Sakniki Setyo Tuhu. Nggih. Tiwul mawon Mas, gegandingan menika saking Jakarta menika kangen tiwule nek Wonosari tiwule YouTube. Nggih. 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 Mangke dipinangkani Setyo Tuhune Kang Mas. Lungitang Asmoro sudah tadi. Sampeyan limes karo aku bocah gunung kidul. Eleng-eleng panggonane dhuwur, tlatah Ngayogja sawetan Bantul. Kondang di kabeh lan tiwul. Maaf piye Mas? Babakan seni ojo maido akeh sing kondang akeh sing disur. Pancen nyoto ya Mas. Iya. Dibuktekke wae. Apa wae Mas? Pantene Heeh. sindene Rangka baron lagu iku kabeh papan wisatane. Esanen apa wedi angka Cekae ora bakal kudiwa. Sidin Mas gedobrake Campur sari nang gunung-gunung kidul. Diwal Mas gunung kidul Mesti pulang Piye? rangipun. Iya Mas, percaya.
karo aku bocah gunung kidul eling-eling panggonane dhuwur latahan Yogya sawetan Bantul sing kondang dikaplek lan diwul watu lintang apa watu kapur babakan seni ojo maido maka sing kandang maka sing disuwur Krangkel baron lan kuku Iku kabeh papan wisatane sedeng apa wedi abang kae ora bakal kutiwa Sinden mas kedoprake campur sari ning gunung-gunung Diwul mas gunung kita wis mesti Krangkel baron lan kuku iku kabeh papan wisatane sedeng apa gowo beda kae ora bakal kutiwa Sinden mas kedoprake campur sari ning gunung-gunung gitu Diwul mas gunung kita wis mesti punggung ngaburam Sampun dibinangkani wonten pamundutan Diwul kok mas sampun matur nuwun Nggih. Matur suwun Pak Diarno nyuwun sewu pun lenggah lagu rumiyin. Ya menika pesenipun saking panitia. Sinaosa menika wedalipun mepet gitu. Menika nginipun kepareng caos gota panglipur pun aturaken sing nuansane alus tawi klasik langkung rumiyin. J, yang saya sebutkan ambil yang kecil dulu. J ngambil yang kecil dulu, nanti baru yang di belakang ya. Yang di depan dulu 1 2 3 4 5 6 7. 10 J Mas Tumin. Sedoso J. Pak D Bude tasih semangat J. Monggo. Kok daharane mboten dipun dahar? Oh, sampun. Menapa badhe tanduk? Oh, monggo Bude Sukiyah Sumardi tasih nyamek takaken kok. Nggih, nggih ta Bude. Anjir, mengambil yang di depan dulu, yang bagian kecil saya panggil nomor 1 tidak usah melihat. Fitriani RT 03 Perbutan. Gusti Allah. Monggo, terima kasih. Yang depan. Ya, yang belakang belum. Ya, monggo pilih. Yang kedua, Yoyo atau Prapti Jakarta. Yoyo atau Prapti Jakarta. Alah, sedulur kowe tok. Ayo yuk, cepetan yuk. Monggo. J, ingkang ajeng J. Yang depan ya, yang depan. Yang belakang nanti 3 belakang, terakhir. Selanjutnya adalah Sumilah Karangpoh, baru saja pulang. Tetot. J, Pak D minta satu lagi. Ya, Sumilah gagal J, tadi pun pamit kalih kula. Badhe ngarit. Anjir mboten mau kakange mau adine pokoke ora. Sumilah. Anjir, gantosipun menika Pak D Trimorejo, RT 03 Karangpoh. Nggih, monggo Bude, panjenengan. Hah?
03. Oh, tulisannya gandeng. Ya wes iki 03 Karangpoh. Monggo. Pak De Trimorejo ingkang ngajeng nggih. Bude Trimorejo monggo Bude. Hah? Trimorejo nggih? Nggih, pokoke nggih sampun. Salajengipun Ade Indiawan Bekasi. Ade Indiawan Bekasi. Oh, ada? Waduh, Ade Indiawan. Ini Ade Indiawan putrane apa bapake? Oh ya. Apanya? Ade sendiri. Monggo ambil yang depan. Selanjutnya Ratih P. Astuti Jakarta. Mbak Ratih, J. Mbak Ratih Masyono, J. Oh, J. Monggo Mbak Ratih Masyono Jakarta. Ingkang ngajeng nggih yang depan. Yang depan ya. Ratih P. Astuti. Terima kasih, semoga bermanfaat. Kemudian Soekarno, Jakarta. Soekarno, Pak. Bung Karno, J. Bung Karno. Oh, J. Niko Pak Toti dan kawan-kawan teglok-teglok. Nungguin mendo, J. Pak Toti, J. Semangat. Mas Soekarno, Bung Karno, J. Monggo. Yang depan. Saya sarankan sih yang kuning. Iya, saya sarankan yang kuning. Bener toh? Iya, nah orang menurut saran saya nggak masalah. Elek bungkusnya ning jerone apik. Selanjutnya, Mas Somarto. Plak. RT 04 Perbutan. Jenengan waca, Mas. Mas Sumarno Plek. Pleki. Kurang asem nih Mbak Titi Indah. Mas Sumarno Pleki. Dulur wedok sebelane. Monggo Mas. Mbak Yu. Yo kandhani kok. Jah. Matur nuwun Mbak Yu, monggo. Pak Ngatino Sawangan. Monggo, silahkan ambil yang belakang. Pak Ngatino. Ada? Weh, lah ket wae enjing tekluk-tekluk nungguin ya kuwi berkah jenenge. Monggo. Matur nuwun. Orang jaluk petuae Mbak Titi Indah sik endi Mbak? Ngono, ya. Mas Ngatino sudah. Ya, selanjutnya. Wah. Lah kok dua ini? Mas Suherdi RT 03 Perbutan. Ketua Pemuda. Oh ya, sah ya, sah. Dadi iki lanang wedok. Sah nggih, Pak Ketua, Mas Andi sah nggih. Pak Suherdi RT 03 Perbutan, monggo. Pripun? Palastro? Yo ora iki wonge meger-meger kok palastro jarene iki. Yo ngawur wae. Monggo. Mas Andi dia yang benerin sendiri kok, biarin aja. Ya. Oke, terima kasih. Selanjutnya Lintang RT 03 Perbutan. Lintang. Kuwi lintang etrok-etrok, ana lintang kok jegenek. Lintang ki mesine sing kaya sing kuning kuwi lintang. Nek sing tengah kudu lintang. Kokok beluk jarene iki. Heeh. Sampun lintang. Oh, nggih Mbak Lintang. RT
3 ki kidul ya. Putrane siapa, Mbak? Mbak Mei. Oh, nggih, matur nuwun. Monggo. Adeswa silakan. Lanjut. Ya Pak Puput. Anjir, doorpresipun tasih Bude. Ampun mingket rumiyin. Kambing 3, TV. TV ini apik banget. Layar datar. Wow, hebat. Ya iyo. Halo. Semangat. Ae. Jos. Monggo diajeng Puput. Iya. Oh sayang. Ya. Halo. Yes. Betul kowe bener kandamu Cahayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu Rina wengi dadi impenku wani sumpah apa njalukmu bocah ayu jok guyang-guyu ayo ya lali wayah lali petung rasane wong lagi gandrung piye rasane tajud apa pilih urung ya tak trimo gantung malah rindu dek kok rasane suwindu ning amarake guru ya sayangku padha karo lakune wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon aduh bapak lah aduh biung anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut mlebu neng karung kebacut alias kadung nek ke sawah ngentek ke kampung asoy pande ya dicaosnya lagi nih sakit rindu kangge jampi kangen-kangenan antawisipun warga ing perebutan ugi kadang-kadang kula ingkang wonten rantauan ya Bapak ya. Asik. Masuk. Ya ayo. daripada sirahe mau sakit cinta sakit rindu Lolo, jos. Sayang. Betul kowe bener kandamu cah ayu tak tunggu-tunggu ora liya mung sliramu Rina wengi dadi impenku manis sumpah apa njalukmu bocah ayu jok guyang-guyu Ayo. Lali wayah lali petung rasane wong lagi gandrung pilih bajut apa pilih urung yen burung kowe tak gantung apa maring malah rindu dek kok rasane suwindu ning amarake guru padha karo mlakune wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti aduh bapak alah aduh biung anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung
mlebu neng karung kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke kampung. Ayo. Asal Pak Bro. Yuk. Sampun Kamas. Terima kasih matur suwun Mbak Puput. Kinarya miyak sepiring sewasana ugi katur ngasaripun sedaya para lenggah ingkang tasih kepareng lelenggahan kasuwun sabar sakwetawis karena doorpress yang utama dereng nggih Mas nggih. Dereng. Masih banyak doorpress nggih. Kasuwun sabar sakwetawis sakinipun kepareng lelenggahan sinambi wangsuli daharan sarta unjukanipun. Nggih. Wangsul ke Widyawati Mbak Reni pinarak ngajeng monggo. Barsak lagu nggih. Nggih. Setunggal lagu malih mangke terus doorpress menika tasih wonten. Nggih. Katurken lelagonipun kunjuk ngasaripun sedaya para lenggah kadang-kadang kula warga masyarakat perebutan sedaya. Monggo. Sepote dawa tenan ya. Ya kudune le nyetel ket nalika kowe isih ning omah mau dadi tekan kene iso kudune pas. tekan kene Mbak Reni, iya Mas. iki ngaturke lelagon menika pun keparengaken ya sing rodok gayeng nggih to. Wau diaturke sing alusan kagem kasepuhan, menika diaturke sing nuansane senajan to gayeng ning isih nuansa Jawa. Ngoten. Diaturke koleksi-koleksine dari sang maestro campursari. Iya. Wonten balen. Ki duwete genteran karo Pak Dreku Harno. Monggo Pak Harno. monggo Pak Pinarak Harno. ngajeng monggo. Karo Pak D iki ya. Wedhuse selaras sabar ya Mas. Nggih. Balen dados Ya, wedhuse pipis. ayo alah tadono. Ajan kanene aku wis rindu. Apa iya to Pak De? Wis rong taun lawase ora ketemu. Eling-eling jamane semono. Rutang-rutung anane ra ono liya. Tak tambani ora toyo kanggo teklek ketepung kalen. Ketipang sing apik kalu balen. Asa estu wis dadi anteping kalbu. Katakane wangi jiwa raga tulus sing ati. Ya, ya. Lah piye nek balen gae? Balen. Sing kae malah
Jan-jane piye aku wis rindu wis rong taun lawas ora ketemu eling sing jamane semono runtang runtung anane ra ono liya Aku ra janji ya, Mas. ora kaya nganggo neklek ketemu kalih dadi pangkule sing apian wong kalih Mbok sabar. yo aku sabar Yen kesusu tundone wis mesti kru. asa dadi anteping kalbu ora rewangi dadi ora tulus sing ati Sabar bola kali wis tak aturi. Yen kuciwa jemput ya matur suwun Mas, aku nyanyi apa-apa kalah karo wedhus kok. Sing ditonton wedhuse udah aku. Enggak sayang, sebenarnya nonton wedhus tapi banyak ngelirik ke sampean ya. Wah jan piyaine ya lencir kuning. Iya lentir kuning, yo ayu bangir, tenan. ayu. Jan. Monggo, Iya. Mas. Nggih, salajengipun menika. Anu, Pak Ketua Reoni ngersakaken jenengan. Nggih, saestu monggo. Dipun lobi mawon, Pak. Monggo. Mangke menawi anu anjir, setunggal mawon. Ingkang 17 in yang ini. Yang ini 19. Pak De, Bude. Kula badhe ngaturaken door prize setunggal mendo kalian setunggal televisi LED layar datar kaya kula. Lah kula datar to langsung ora langsing. Nggih, Wakil Ketua Reoni panjenenganipun Mas Sasmiadi monggo. Nggih. Support. Monggo. Kulo tak adu-adu sik. Kae budhe jarene kon ngaduk-aduk nok ngono ki. Kulo. Hah? Enggak boleh lihat ini. Ini. Treng. Yang pertama ambil untuk TV. Nah, yang pertama ambil untuk TV. TV 17 in layar datar bagus. Nek mati kena nggo ngilo TV-ne. Apik tenan. Apik tenan lho Bude. Menika TV. Mangke riyen Pak De. Nggih. TV 19 in. 17 in LED. Wow. Sutris. Nah, sing dijeneng Sutris wis Sutris RT Tego Sutris Tego RT 02 Perbutan. Monggo cepet, monggo Pak De. Oh, kakangku Loretan niku nggih. Loretan iya Pak De, Kang Mas Tris. Anjih, monggo matur sembah nuwun. Anjih. TV-ne kena nggo ngilo lho, Kang. Apik. Aku sing tuku masalahe. Tenan
mbok yakin. Aku sing tuku masalah. Untuk yang kedua, mendo. Mendone sik rada ndek kaya aku. Abang rupane. Monggo Pak De. Iya, lurus kaya aku, abang kaya aku. Seorang genah. Iya. Wow. Bakal dipotong ini. Bener. Hah? Ketemu? Bakal dipotong ini kambingnya. Tapi jangan ya Pak De, diingu aja. Tangerang. Bapak Haji Tangerang. Siapa yang Bapak Haji? Ayo, Bapak Haji Tangerang menawi sare nggih wungurien, tapi ini Bapak Haji Waiman. Pulang? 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 Nggih, Pak Haji pulang nggih? Tetot. Yo kasihan Pak Haji Waiman tekan wedhus ke wis mulih. Sakit. Yaudah, tetot sobek ya, sobek. Monggo. Aduh. Ya, pokoknya bagus sekali. Satu, Pak De. Tetot, tetot, tetot. Hah? Hening gue tak wedhus cilik we hening. Sar. Sar. Wan. Sarwanto. Sarwanto ada ya, Pak? Sarwan. Ora nek Jakarta, ora nek perbutan, ora nek Karangpoh ki. Hah? Astaga, pulang. Parah. Mas, Pak, pulang katanya, Pak. Putet. Tetot. Monggo. Nek niku mboten sumbangke mriki mawon nggih. Aku ki nek ngene iki sok wedi. Ora wedi ning rada anu. Karangpoh. Karangpoh sorak dulu. Karangpoh Jakarta. Karangpoh Jakarta. Nur Heni PP. Pulang. Kalau pulang tetot. Nur Heni PP sudah pulang. Jadi doorpressnya di gini ya, sobek ya. Bener ya? Takutnya ntar ketiduran di bawah pohon. Enggak, ya wes. Wah, ini komandan yang di perbutan nih manjur tangannya. Ya ampun. Mudah-mudahan ini belum pulang. Bapak. Aja digameli Mas, soalnya iki ora kena krungu gamelan. Bapak Midodo Basuki. Ya. Sudah pulang? Ence monggo, monggo. Monggo Mas Asmi diserahkan. Ini serahkan sih. Dipoto sih Mbak Midodo Basuki. Waduh, Jan. Hebat. Seri lelahnya. Terima kasih monggo. Senggala nggak malih.
Anji, selanjutnya pengocokan door prize untuk yang terakhir 1 buah televisi layar datar LED 19 inch. Mau pitulas, saiki 19 ya, lebih gede. Kemudian 1 kambing yang tinggi besar. Terakhir 1 kambing yang sedang hamil. Besok hari Kamis sudah lahir. Minjang dinten Kamis kambingipun sampun J nderekaken budhe saking tindak J matur sembah nuwun kepada Bapak Ketua Panitia Reuni Bapak Sutarno Wirawan mengambil 1 dulu untuk televisi DVD. Nanti 3-3-nya Bapak yang ambil, Pak Sutarno yang ambil. 1 buah televisi. Televisi layar datar LED. Layar layar datar. Mudah-mudahan orangnya sudah pulang. J. Mas Subarto, Jakarta. Oh. Ya, Mas Subarto, Jakarta. J. Televisi. Wes. Monggo Mas, ye. Diserahkan oleh Bapak Ketua Panitia Reuni 2017, ye. Monggo. Waduh, Jan. Matur sembah nuwun, terima kasih, semoga bermanfaat. Anjir, sip. Anjir, matur sembah nuwun, Mas. Untuk selanjutnya, yang kambing yang mana, Pak? Yang ini dulu, ini yang hamil. Yang hamil belakangan aja, Pak. Oh enggak, oh yaudah. Untuk kambing yang hamil, ibu-ibu, Bude, Pak De, Mbak Yu, Kang Mas Jajeng, untuk kambing yang hamil, door prize utama. Monggo Pak, silakan. Aduh, kambingnya ayu tenan. Mulus tenan. Menjang kemes sampun nglairaken menika, nggih sampun babaran. RT 02 Perbutan. Ingkang asmanipun Rista Mahanani. Pak Sukir, Rista Mahanani. Astaga, pulang. Ntar dulu, bener pulang. Dihitung ya. Rista Mahanani, 2. Sudah pulang pasti. Rista Mahanani 1, 2, 3. Tetot. Orang kambing meteng gak? Oke, untuk kambing yang hamil, masih kambing yang hamil nggih, Bude Pak De, monggo. RT 06 Karangpoh. Pak Marto Wiono. Pak Marto Wiono, anje Pak De monggo. Anje Pak De, alhamdulillah. Monggo supados ngredo nggih Pak De Marto Wiono. Mboten rugi anggen panjenengan tengok-tengok nungguin door prize nggih to? Pikantuk mendo nggih Kang Marto. J, monggo matur sembah nuwun. Kek kondur. Ora dijak mlebu meneh mobil. Wedhus arek dijak mlebu rono. Pak
pun derekaken. Engko nek dibegal balang. Saiki usum begal lho. Oh. Oh, nggih. Yang ini. Oh, nggih. Pak De Bude. Aku senjupuk. Raci tak balik ke lali. Pak De Bude, kambing yang terakhir ini adalah door prize sumbangan dari keluarga Mas Pri Jambi nggih Mas. Mas Pri Jambi, Pak De Rakimin nggih. Nggih, Pak De Rakimin menika mendanipun gede dhuwur, longgor-longgor. Kaya bong rendeng. Wah, longgor-longgor nggih. Monggo Pak Ketua dipun pendut. Kambing super perempuan nggih. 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 Saya entuk Mbak Titi Indah. Oh, tak tunggangi mulie. Aci nggih? Aci ora aci. Karangpo. Bapak Haji. Dihitung. Suharto. Sampun kondur Pak Haji. Mboten mau adike, mau pacare, mau sapa. Pak Haji Suharto? Enggak. Mboten Mas, menawi keputusanipun sampun face to face. Nggih, tetot nggih, Pak. RT 01 Perbutan. Huruf pertama R. Papa Rantiman. Pak Rantiman. Pak Rantiman, menika Mas. Pak Rantiman. Saestu, nggih. Lah arek-arek budeku kan aku ora ngerti jenenge. Nggih. Pak De Bude Rantiman, nggih, Karangpo, monggo. Bener toh? Nggih, alhamdulillah Bude. Matur nuwun. Nggih. Kek dituntun, nggih. Matur sembah nuwun. Nggih, kelajengaken inggihipun kepareng para sowan kanca-kanca Ande Sapa nyarengi menika bidalipun sedaya para tamu pun sedikani lelagonipun. Yo nak lintang asmara pinarak kajeng nggih. Diaturke sing nuansaning dangdut ben tambah semangat kanca-kanca sinoman sing makarya Mbak Lintang yo. Dikasih sarangan ya. Sinambi makarya sambil bergoyang Mas Bro. Ada satu buah tembang manis sarangan. Udah bajelengan semuanya. Yo. Maju, wes jembar. Kumpul semuanya. Aye. Yang dari Jakarta, dari Semarang semuanya kumpul yo. Goget bareng, goyang bareng.
Asik. Perebutan bergoyang Mas Bro. Indonesia. Sama campur sari Indonesia. Tangannya di atas semua, kakinya diangkat. Buat pasukan goyangin semuanya, jingkrak bareng yuk.